ngaji. Apeh santri ndodok ini. Bepir sajadah. Mulyakne ustad, mulyakne kiai ben diblenyok sajadah ben oleh barokah. Alhamdulillah biyen ning pondok mangane ra kelar kiri-kiri kabeh. Saiki alhamdulillah minimal tumpane alpat dul saiki weruh. Ora ra ngono we. Pengin barokah. Sing rodok kiri dhewe aku yo kurang pajero amoh ngono kae. Nyun sewu para raos daya nggo. Mulyakne kalih ngene guru diopeni. Lurah warang kuwi dirungokne lah aku omong. Jadi yo sing mulang-mulang TPA iki ora ketang setahun pisang tukokno sarung ngono lho rah. Ora ngono. Yo muslimat kowe sing nungokne. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulang ben sore sampe kaya titi.